Jadi Nabi Muhammad itu meninggal nggih, sampai ketika meninggal iku sahabat Umar kan gak terima, sapa sing ngarani Nabi Muhammad mati? Tak buacok carane. Ya, Nabi Muhammad iku mokur turu tok ngono. Penampa wahyu ngono. Muring-muring ya. Terus akhirnya Abu Bakar sing ceramah ya. Jadi Abu Bakar mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Sapa wonge sing nyembah Muhammad iki lho Muhammad wis mati. Iku Abu Bakar nganti ngono. Oh gak muni Rasulullah, lah muni Muhammad. Jadi mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wa mangkana ya'budullaha, dan sapa wonge sing nyembah Allah fa innallaha hayyun la yamut. Allah iku urip kok gak mati. Jadi monggo sing disembah Allah. Mulane meskipun Nabi Muhammad meninggal, kita harus tetap nyembah Allah Subhanahu wa taala. Gak harus putus. Akhirnya lagi sadar kabeh. Umar lagi lileh. Lagi koyo-koyo lagi krungu iku mega Abu Bakar terus nyetir ayat wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihir rusul afa immata au qutilan qala betum ala bikum. Jadi wa ma Muhammadun illa rasul, Muhammad itu hanyalah seorang rasul. Dan sudah berlalu rasul-rasul yang terdahulu ya wis padha mati kabeh. Lho, afa immata apa to nek kira-kira Nabi Muhammad iku mati, au qutil atau dibunuh. Jadi ana kemungkinan Nabi juga terbunuh. Mungkin nabi-nabi yang dulu juga terbunuh. Jadi sebenarnya enggak ada masalah, sik mati sik terbunuh ya. Jadi apa afa immata au qutilan qalabtum ala aqabi, apa kowe balik ke belakang blayu. Mergo ayat iki turune apa? Turune ketika perang Uhud. Ketika perang Uhud ya krungu ana isu Nabi Muhammad meninggal. Sahabat-sahabat wis wedi padha mlayu, terus turun ayat iki gitu loh. Jadi ojo meskipun mati umpamane medang perang Rasulullah ternyata meninggal, sahabat harus tetap maju terus meneruskan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngono kok. Ya. Ngono enek sing ngarani Rasulullah isih urip isih keluyuran saiki isih keluyuran. Enggih no. Lah ketika itu seandainya bener Rasulullah itu isih urip secara zahir secara syariat nggih. Mergo apa? Memang Rasulullah itu hidup di alam kubur, yakni apa Pak nika? Mendapatkan nikmat, oleh mangan, oleh ngombe. Ginane tak terangno ya. Sing kene dereng nggih teng mriki. Nggih dereng teng mriki. Jadi maksudnya hidup di alam kubur nggih, iku mendapatkan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala, yaiku oleh mangan, oleh ngombe seger ning kono. Ya, mulane wong-wong kafir kan tidak dikatakan hidup di dalam kubur, karena apa? Mendapatkan siksa. Padahal sama-sama hidup kan di alam kubur. Sama-sama hidup sebenarnya, secara hakikat sama-sama hidup. Tapi yang dimaksud hidup itu hidup mendapatkan nikmat, gak mendapatkan nikmat dikatakan tidak hidup. Mulane wong nek urip sengsara orang sare koyo mati. Iya, wong urip sengsara tak contohno apa misale wong kuwet telak kuwet telak banget, ora nemok banyu, ora nemok apa, bareng nemok banyu urip rasane, bareng ngombe kan terus ngono. Nah iku maksudnya urip mendapatkan nikmat. Dadi gak kok urip kaya urip ngene iki sehingga dijaluki oleh doa yani oleh njaluk sampean njaluk ning kuburan Nabi Muhammad juga entuk. Muga Nabi Muhammad terus meninggal hidup secara hakikat. Gak entuk njaluk sampean. Nggih to? Hidup secara hakikat. Yo termasuk orang-orang soleh semuanya hidup secara hakikat. Para wali itu hidup secara hakikat, tapi tidak hidup secara syariat. Mulane bojone oleh dirabi, nek selain nabi bojone oleh dirabi, hartane oleh diwaris mergo hakikat wis mati. Nek gak mati ora oleh diwaris. Wong iso urip, mosok aja dintu marisane wonge mun iso urip. Urip ning kuburan kok. Ngono. Jadi kita tetap harus meyakini bahwa mereka hidup di alam kubur. Lah saumpama bener ya, bener sing diarani urip iku oleh dijaluki, oleh didoai, oleh ditakoki. Ya mestine sahabat-sahabat dhisik ya kan kok terus musyawarah ngedekno khalifah nggih. Ya milih khalifah kan, jengkeran milih khalifah ku.
Ora usah musyawarah mestine langsungan Nabi Muhammad ditakoki wong iso urip wae. Iso dipethuki. Meneh malah jasate tesih wektu kuwi. Wong saiki wae keluyuran marek-marek. Kan ngono umpama lho iki umpama lho nggih. Umpama lho. Mestine kan ditakoki jasate padahal isek. Takoki wahai Rasulullah iki sapa sing ngenteni sing dadi sing mimpin kan ngono mestine. Rasulullah jawab, "Oh, kowe Abu Bakar" kan ngono mestine, gak usah musyawarah. Terus terjadi perang antar sahabat, nggih, mestine takok Kanjeng Nabi juga, "Iki sing bener ndi wahai Rasulullah?" Kan ngono. Ternyata tidak. Nggih. Sampai habis para sahabat tidak ada mereka yang bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah saiki ana ning akhir zaman goleki hadis bingung, hadis iki sahih ta ora? Methuke Kanjeng Nabi dhisik. Inggih, wonten niku sing ngaku ngoten. Dadi dipethuki Kanjeng Nabi dono, "Oh, hadis iki sahih ning kitab iki nggone ngono." Lah kena apa nggih biyen termasuk sahabat Umar bareng ketika ana taun kan bingung juga kan pada waktu itu ya. Para sahabat Nabi bingung juga ketika ada taun itu. Terus akhirnya ana sahabat sing ngerti hadisnya tentang taun gak kok wahai Rasulullah methuki Nabi sik piye iki oleh mlebu ta ora nek taun ora mboten ngoten. Jadi itu termasuk bukti nyata para sahabat Nabi tidak sama dengan keyakinannya orang yang berkeyakinan sekarang menganggap Rasulullah masih bisa ditanyai. Bisa ditakoki. Ya iso petuk mendina ditakoki iki hadis sahih ta ora. Lah penelitiane ulama-ulama biyen nganggur mulai zaman tabiin. Lah apa neliti langsung methuki Kanjeng Nabi iki sahih ta ora Nabi kan ngono enak. Nggih to? Tapi penelitian yang luar biasa mereka para ulama-ulama itu dijaga dengan penelitian ngantek dengan sanad-sanad itu kan. Kok genah nek ngono. Langsung takok ngono ae, langsung marane kurbane Kanjeng Nabi terus takok Kanjeng Nabi terus dijawabi. Oh, iku hadise dhaif iku. Iku gak aku sing ngomong iku ngono. Cara Jawa ngono. Iku gak aku sing ngomong iku. Oh. Ning hadis Rasulullah kok malah ngene lho, ning hadis Riyadhus Shalihin ono sing palsu iku kok iso ngono bereng. Mboten, tadi itu diteliti oleh para ulama. Jadi itu termasuk bukti bahwa pemahaman orang yang mengatakan Rasulullah masih hidup dan bisa ditanya-tanya, dan bisa ditanya tentang hadis sahih juga, itu adalah kamuflase, hanya omong belaka. Karena para sahabat tidak seperti itu, tabiin tidak seperti itu, tabiin tidak seperti itu. Mereka mengumpulkan data yang konkret untuk meneliti hadis sahih. Ojo terperdaya, iku mono wis petuk Kanjeng Nabi nek ndelok hadis sahih ngene. Kula nate ngertos mergo sing ngomong ngoten nggih. Dadi termasuk guru-gurune terus ngoten. Pokoke nek kangelan golek hadis langsung methuki Kanjeng Nabi, ya, dipethuki Kanjeng Nabi terus didohno hadis sahih ta ora, bahkan didohno kitabe ning endi nggone. Iku ngaku-ngaku tok medhoni. Medhoni niku. Sahabat Nabi mboten ngoten, Abu Bakar ra ngono kok. Nggon. Doa-doa malah ono sing mangkel kok. Nggih, tapi itu perlu disampaikan untuk perbandingan nggih, untuk perbandingan penting mergo orang-orang awam nanti tertipu perbandingan antara ulama sekarang yang berpendapat seperti itu derajatnya dan ilmunya tinggi mana dengan para sahabat Nabi.